Kon kerja saumur urip ya gak iso nuruti apa sing tak karepke. Wong lanang kere gak ono gunane. Aku jaluk cerai saiki. Apa aku kudu ngomong saiki ya? Nek Jupri kuwi asline anake wong sugih. Pak, Oh nggih. Lah kae lak tini to. Arep nyang ngendi kae? masuk Jupri anake wong sugih rek. Weh, kudu tak rebut iki. Ayo, Mak. Apa, Pak? Lah kondi awakmu Jup? Lah kok meneng wae ditakoni wong tuwa ora sauran. Pak, sampai kapan awak dhewe urip koyo ngene iki? Aku wis ra tahan. Urip kok koyo ngene terus. Aku ya pengen koyo kanca-kancaku. Duwe motor apik, pakaian apik, duwe pacar. Malah genti meneng. Ngomong to, Pak. Sabar Jup, mengko lak wis wayahe. Kowe bakal ngerti sapa aku sejatine. Nek tak buka saiki, kowe dadine sombong go. Terus nakal, umume nom-noman saiki. Jup, aku tak takon. Umpama aku iki wong sugih, duwe perusahaan gede. Sik, Pak. Aja-aja awakmu iki mung nyamar. Aja-aja awakmu CEO perusahaan besar ngono. Ayo, Mak. Ora mung CEO Jup. Aku iki Presdir Naga Sejati. Nek ana wong ngomong iki mesti nyelani. Rungokno sik ta, aku tak ngomong. Saiki aku tak takon. Lak misale awakmu iki dadi anake wong sugih. Sik, Pak. Lek aku anake wong sugih, terus sampean ki sapa? Rungokno sik to. Mbok pikir iki kowe anake wong sugih, dibuang terus tak temu, tak openi ngono piye? Terus kowe berharap ketemu wong tuamu sing sugih ngono. Ya mbok menawa. Padake nggon film-film ae. Senengane nonton drakor kowe iki. Apa iki wis wayahe ya? Tak buka sapa asline aku. Sik Jup, tak bacutke omonganku. Saumpama awakmu iki anake wong sugih. Cek saumpama iki. Sik ta, aku tak ngomong. Rungokno sik to. Nek awakmu kuwi dicukupi wong tuwa, engko dadine awakmu sombong, manja, terus nakal, dolan ora ngerti wayah, main game online, geng-gengan kaya ngono-ngono kae. Yo ora to, Pak. Lek aku dadi anake wong sugih mesti berubah. Berubah apa? Ya berubah dadi wong nakal to. Takon. Oh, koclok. Aduh. Kok sia-sia to, Pak? Karo anak aja-aja aku dudu anakmu. Lah terus anake sapa? Ya mbuh. Ayo, Mak. Alah. Urip kok ya nelongso ngene. Dek, tumben nyusul mrene. Apa guyang-guyu? Ayo seneng to, Dek, wong diparani bojo. Oh iya, Dek. Iki ana rezeki sithik, mbok menawa kanggo.
Mung sakmene tok. Iya, isih kurang toh. Aku tak kerja maneh. Aku janji bakal rajin golek duit maneh. Ora perlu, Kang. Duitmu lho ora cukup kanggo aku. Mulai saiki gak usah kon golek duit kanggo aku. Kerjamu mung ning sawah. Aku wis ora tahan urip karo awakmu, Kang. Aja ngono to, sithik akeh disyukuri. Kon kerja sak umur urip ya gak iso nuruti apa sing tak karepke. Wong lanang kere gak ono gunane. Aku jaluk cerai saiki. Sik to. Aja sembrono. Aja guyon lho. Mbok kira aku guyon. Aku serius. Aku jaluk cerai saiki. Sik to, Dik. Aja ngomong ngono. Engko nek awake dhewe cerai, dadi omongane wong. Isin aku. Apa isin? Keluargamu lho wong kere kabeh. Keluarga wong susah. Ora layak Kang status keluargamu karo keluargaku. Eleng Kang, biyen awak dhewe rabi mergo dijodohke. Saiki aku baru sadar. Koe, keluargamu kabeh kere, sampah. Sik, Dik. Awakmu ngelek-ngelek aku gak apa-apa. Ning aja nggawa-nggawa keluargaku. Ngopo? Gak terima? Kan pancen keluargamu sampah, kere. Lah kok awakmu tambah nganyelke to, Dik? Ngopo? Sampah ya tetap sampah. Aduh, jepret belani aku seneng.